Ayo, ayo. Mudah ning aku. Hei, wong tua, tak jaluk sandangamu. Sandangaku iki ala, kae lho sandangan apik. Loh, Laras. Sandangan bareng tak cedhaki wujude Laras. Tak jaluk mas-masamu. Sing tak gawe iki dudu emas. Kae lho emas. Loh, kolang-kaling. Emas bareng tak cedhaki salin wujud kolang-kaling. Hei, wong tua, sapa sejatine kowe, Mangerti ora Den Said? Aku Sunan Bonang. Waduh, Kanjeng Sunan Bonang. Waduh. Nuwun pangapunten Kanjeng Sunan. Kula kepengin dados murid panjenengan Kanjeng Sunan Bonang. Kena wae dadi muridku. Nanging ana srana jogonen tekenku iki ana kali kene. Sira ndak paringi tetenger Sunan Kali Jaga.
Wijaya putra bupati Tuban Wilotekta Desemana katundung ingkang rama merga gawe wirange wong tuwa Raden Said pancen tumindak murka ning asile kanggo rakyat kang misra Raden Said ketemu Sunan Bonang njoreti wajah nafsu murka bisa ilang ana klaras menungsa mbok ya sing laras kolang kaling menungsa mbok ya sing eling wali songo ayo diuri-uri merga wali nyebar agama suci Kanjeng Sunan seneng gending-gending Jawa sejarahe nganti bisa ngrembaka Raden Said jangkepe wali songo ya sinebat Kanjeng Sunan Kalijaga la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah